Sampun siap deh. Oke, monggo menawi sampun dipun dibuka kanthi salah tunggal pimpin doa. Monggo ya. Ing papan palenggan siyaga manengku puja kawiwitan. Manengku puja tetap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, saya ini. Enten sing mboten lebet? Mboten sinten? Faizal kalian? Oke, yang kali ini. Nah, sadurunge kalau materi coba dicek dhisik ini suatu kursi, kalau ini sakit waktu ini kok kalau isi ono sampah dijupuk dhisik mengko nanti kalau istirahat dibuat ono ing tempat sampah. Terus materi dinten menika ya menika sesorah. Nah menika wonten KD kalian indikatoripun. KD menika kompetensi dasar indikator pencapaian menika nanti hal yang akan kita capai dalam pembelajaran ini. Nah, menika wonten kali indikator pencapaian itu siswa dapat menelaah struktur teks sesorah dengan benar. Jadi kowe mengko bisa nelaah, bisa mangerteni struktur teks utawa cengkoronganing teks sesorah. Lajeng wonten memodifikasi teks sesorah. Memodifikasi kira-kira apa? Dandani ya, dandani atau dandosi. Lajeng menika wonten ancasing pasinaon. Ancas ki apa? Tujuan. Ancas ki tujuan. Jadi tujuan pembelajaran yang akan kita capai nantinya. Ini wonten kali. Nah, iki sing nomor 3 iki mengko dienggo pasinaon diharap. Sesorah ki apa to? Pidato. Sapa sing nalika ing ngendi ya? Neng Karang Taruna atau neng sekolah tahu sesorah? Sapa sing wis tahu? Oke. Manfaatnya senang sesorah. Saged duweni kaprigelan utawa keterampilan nalika mereka wonten metakoseripun sesorah, pangertosan sesorah, jinising sesorah, cengkorongan teks sesorah, adalah struktur teks sesorah kalian memodifikasi teks sesorah. Coba saiki para siswa nggarap soal pretest. Linkipun Pak Buat share ana ing grup Telegram. Nika wonten ingkang angsal sekawan dosa. Jikape niku nalika wis melu pasien sesorah asiling tes mungko bisa nunggak ana ing bisa didosi ana ing post-test. Post-test itu dilaksanani ing pungkasan ing pasinaon atau di akhir pembelajaran. Besok mau dan mungkin isi aras-arasan supaya nyaro dhewe semangat luwih greget awake dhewe SPP. MIPA sekawan jaya. Basa Jawa. Kau wonten tulodo teks. Pira-pira iki teks apa to? Sesorah, teks sesorah. Terus menika wonten gambar yang ingkang nembe sesorah atau orang yang sedang berpidato. Pangertosan sesorah. Tulung dipun waos naswa. Yaiku bicara ana ing sangarepe wong akeh kanthi ngandharaken sawijining gagasan panemu pamikir sapiturute. Dados intine sesorah menika micara ana ing sangarepe wong akeh, utawa ngomong ana ing sangarepe wong akeh kanthi ngandharake sawijining bab tartamtu. Menika wonten jinising sesorah atau jenis sesorah. Cacahipun wonten pinten? Wonten sekawan. Napa mawon? Terus? Miturut kahanan. Nggih. Miturut posisipun. Terus? Miturut ancasipun. Sabdatama pambagyaja kalian tanggap wacana. Nah, sapa sing ngerti sabdatama? Cung. Asmane sinten? Mentua Rani Cengkeh. Oh, Rani nggih. Dhateng meniku
sesorah tunggal. Sesorah tunggal. Tuladhane sesorah tunggal apa? Khotbah. Khotbah. Khotbah Jumat, khotbah keagamaan. Jadi sing kuwi bisa kalebu sabda. Lajeng wonten tanggap wacana. Tanggap wacana. Sapa sing bisa medharake ngenani tanggap wacana? Asmane sinten? Nikola Andi Farah Karamita. Tanggap wacana yaiku sesorah kang kudu antuk tanggapan. Sesorah kang kudu antuk tanggapan utawa kudu antuk wangsulan. Jadi sesorah sing dibales kanthi sesorah. Lajeng miturut ancasipun. Ancasipun iki berarti menurut tujuannya. Wonten pamharjo, wonten atur panglipur, lan sapiturute. Salajengipun wonten cengkorongan teks sesorah. Wonten perangan apa mawon iki? Salam Pamula. Terus wonten perangan Purwaka. Lajeng wonten perangan isi utawa surasa utawa wos. Terus wonten perangan wasana utawa pamula. Lajeng wonten mongko wonten ing perangan Purwaka atau pamula. Menika wonten apa mawon? Atur patok mata, atur puji syukur kalian atur patok. Lajeng wonten isi utawa surasa utawa wos menika sedaya ingkang dipun andharaken. Sedaya bab ingkang dipun andharaken ana ing sawijining sesorah. Perangan wasana utawa panutup isine apa wae to? Dudutan, pangajeng-ajeng, atur pangan. Cengkorongane teks sesorah. Wonten apa mawon mau? Salam pambuka. Terus bar salam pambuka. Atur patur mata. Terus atur pamuji syukur. Terus atur panuwun. Terus isi utawa wos utawa surasa. Terus wasana iki. Wonten apa? Dudutan, pangajeng-ajeng, atur pangapura. Lajeng ingkang pungkasan apa? Salajengipun menika mangke nggantosi teks sesorah. Sing didandani kuwi tata tulise lan tata basane. Ana ing panulisan O karo O. Lajeng antarane wis D karo D. Teks sesorah kuwi biasane ana tembung-tembung sing kleru. Contone acara sing terus nggih adi bicara. Lajeng wonten antara liya. Nah, kuwi nek Indonesia bahasa Indonesia karo apa? Antara lain. Sing bener apa? Antarane. Lajeng sahingga. Kuwi yo asale saka basa Indonesia. Sehingga nek dipaksa-paksa dadi Jawa. Nah sing bener apa? Sahingga. Rencang itu tegese wis beda karo kanca. Nek kanca iki tegese napa? Teman. Nek rencang tegese batur. Batur bahasa Indonesia nek apa? Pembantu. Lah sasampunipun menika wonten LKPD. Mangke dipun garap kanthi diskusi kelompok. Kelompok siji pundi? Nggih, kelompok setunggal niki. Kelompok kali kelompok sing digarap sing ditelaah struktur teks sekalian dipun modifikasi kuwi teks nomor 1. Kelompok kali teks nomor KP. Kelompok 3 teks nomor setunggal. Kelompok sekawan teks nomor KP. Kelompok gansal teks nomor setunggal. Kelompok 6 punika teks nomor KP. Dan digarap ana ing kolom kuwi.
kaget kanggo dhewe. Awit saking atur pangan dekat saha salah kula nek awake dhewe ngomong ora kena diarani pangan ngendika ri kan mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala maringi pangapunten. Tak duwe presentasi 3 menit paling presentasi kelompok. Yo kanca-kanca liyane, gatekne nggih, gatekne kancane kan badhe presentasi. Saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten mriki kula badhe presentasi ngenani nelaah struktur seseorang. Nanging saderengipun tepangaken nami kula Zahra Nafisah Khairiyah absen 3 sekawan. Nyuwun kawigatosipun. Sekawan atur panuwun nomor gangsal posing pangandikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nomor 8 kalebet perangan atur pangapunten. Nomor 9 kalebet perangan salam panutup. Cengkorongane teks seseorang. Kalian apa? Memodifikasi teks seseorang, tapi dari teks seseorang. Nah, kangge evaluasi ing pungkasaning pasinaon, Pak Fuad duwe soal post teks. Monggo dipun garap. Terus tuntasnya pinten? Terus tuntasnya? Hitung dosa nggih. Angsal 100 jenis 1. Mana sinten? Ijinipun tasih wonten saged pitung dosa mangke saged nderek remedi. 70 atau sak dure kok bisa melu program pengayaan. Nah, sinten ingkang saged menehi dudutan. Dudutan saking pasinaon dinten menika yaiku awak dhewe bisa ngerti cengkoronganing teks sesorah. Terus saking pasinaon menika wau awake dhewe kabeh bisa ngerteni cengkorongan ing saben perangan-perangan teks sesorah. Lajeng awake dhewe bisa ngerteni tembung-tembung sing bentuk ing sawijining teks sesorah. Kau ingkang angsal 100 Mas Faisal iki mangke kula paringi ujian. Terus pasinaon minggu ngajeng awake dhewe kula bakal ngrembug ngenani caranipun maos teks sesorah utawa caranipun sesorah ingkang ngaturaken sekawan wicara wirasa wirama kaliyan wirana. Monggo saderengipun dipun tutup kita pungkasi kanthi berdonga sesare. Ing papan palenggahan siyaga manengku puja kawiwitan, manengku puja cekap. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.